Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah. Bi salamati dini wa dunyana wa ukhrana bi niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati muratib hadzal kitab Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhususun hadrati Abu Yahya Masih Zahran wa Abu Yahya Muhammad Kamal Qawi Syifa wa Ummina Khalifatul Zahra wa ila asaduddina minhum Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Tahir wa Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami'i walidin wa ila jami'i man yu'ammir hadzal masjid wa usulihim wa furu'ihim wa dhawil huquqi alaihim ajma'in wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Ar-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kajian kita pada malam hari ini, kajian rutin setiap Jumat malam Sabtu pada maghrib di Masjid Ar-Rasyid dengan kajian tasawuf, kajian akhlak, membaca kitab Is'afu Ridhol Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq yang dalam pantauan guru kita Habib Umar bin Hafid, melanjutkan bahasan Jumat yang lalu tentang al-ihsan, khuluqul ihsan. Ihsan yang dijelaskan dalam haditsipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, yaitu anta'budallaha ka'annaka tarohu fa illam takun tarohu fa innahu yaraka. Yang dimaksud dengan al-ihsan kata beliau adalah engkau menyembah Allah seakan-akan engkau melihat Allah. Jika kamu belum mampu seakan-akan melihat Allah, maka sesungguhnya Allah pasti melihatmu. Karena itu dalam kitab ini dijelaskan, maka wajib bagi kita semuanya, umat yang beriman, umat yang mengaku percaya dan yakin dengan Allah, dengan segala apa yang telah diturunkan oleh Allah kepada kita semuanya dari kitab-kitab, maka wajib bagi kita untuk berakhlak dengan perilaku ihsan fi kulli ma yakum bihi min a'mal, dari segala macam perbuatan baik, perbuatan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dengan ihsan itu sendiri, apakah kemarin sudah kita singgung, apakah bahasanya kita baru bahasan muraqabah, tingkat terdasar dari ihsan, merasa selalu diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, maka fayasluha bidzalika amaluh, maka amal perbuatannya akan menjadi baik, wayasfu menjadi bersih, wayuqbalu dan akan diterima indallahi di sisi Allah, wa yatadha'afu lahu tsawabu, dan amal pahalanya akan berlipat ganda. Maka kata beliau guru kita Habib Umar bin Hafid, wa inna qalilan minal amali sholih bi ihsan khairun min kasirin bila ihsan. Sesungguhnya amal soleh sedikit saja, kalau itu dikerjakan dengan ihsan, merasa kita diawasi oleh Allah, hal itu jauh lebih baik daripada kasirin bila ihsan. Amal soleh banyak tapi tanpa dibarengi dengan yang namanya ihsan. Mboten peduli. Napa? Kita contohkan seumpama sholat, tidak peduli kita sedang diperhatikan oleh Allah atau tidak, ya seperti biasanya sholat, seperti biasanya ya, napa? Amaliyah sehari-hari, kebiasaan ya. Dibanding dengan kalau kita merasa kita ini di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan tidak hanya sekedar di hadapan, tapi Allah mengawasi dan memperhatikan gerak-gerik kita ya. Maka fayambahi, maka hendaknya lil qori'i, dimisalkan bagi orang yang membaca Al-Quran, ayaqra al-yasir, Membaca yang mudah, yang ringan dari Al-Quran. Wa huwa mutadabbirun mutafahhimun muhsinun littilawati, dengan cara tadabbur, angen-angen maknanya, mutafahhimun dengan berupaya untuk memahami isinya. Kalau di situ ada perintah, ada larangan, berusaha untuk memahami hukum-hukum yang berlaku dalam Al-Quran. Muhsinun juga tidak kalah penting, berusaha untuk ihsan, memperbagus littilawati pada bacaannya. Mboten namung sekedar syukur-syukur maca. Bahasanipun ngoten. Hal ini khairun, lebih baik daripada orang yang membaca Al-Quran tanpa tadabbur, ajzaan katsiro, dia melewati bacaan sampai juz yang banyak, wa auraqon katsirotan, berlembar-lembar dibalik dari Al-Quran, min kitabillahi tabaraka ta'ala. Jadi monggo kita sami-sami latihan ya untuk memperbagus. Bagaimanapun kualitas itu lebih baik daripada kuantitas ya. Di sisa usia kita masing-masing, monggo kita sami-sami latihan ngaten, menjaga kualitas daripada sekedar kuantitas. Makanan banyak, ibu-ibu masak kathah, Bu, jenengan tasik masakaken bapake napa mboten? Jenengan masak kuathah macem-macem modele, mboten wonten sing kemaem. Kali wonten masak sederhana, sak masakan tok, alah mek kadar napa, Bu? Ya, sambel terasi kali iwak asin kali napa ijo-ijo niku, Bu, sing biasane damel napa, selada nggih. Mek selada ngoten, tapi bapake telas sampai embo-embo kinten-kinten. Jenengan senengan pundi, Bu? Senengan sing mek sambel terasi selada, bapake sampai embo-embo, berarti saged nyenengaken, saged napa, berhasil khidmat taat kepada suami. Bu, aku gaekno sarapan, damelaken namung setunggal, dibanding masak macem-macem tapi mboten wonten sing diutik. Akhire wis tak mangan di warung ae. Kinten-kinten ya napa, Bu? Jenengan lega napa gelo, Bu? Nggih gelo. Ini ku wau. Gambaran kasare ngoten, ya. Itu kalau kehidupan kita di dunia sami menungsoe ngoten. Terus pundi dengan kita ibadah kepada Allah, di mana penciptaan kita ini tujuannya hanya untuk menyembah kepada Allah. Kita pun hafal dasarnya napa? Wa ma napa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Tidak aku ciptakan. Niki lek basane lare pondokan, satu susunan kalimat jika diawali dengan huruf nafi, huruf yang meniadakan, terus di belakangnya ada illa, maka lafaz setelah illa itu maknanya satu-satunya. Bahasa ini gampang ini ngoten. Nggih. Tidak ada yang lain, tidak ada pilihan lain. Ya. La ilaha illallahu, tiada Tuhan illallahu kecuali hanya. Ngoten. Soalnya ngajenge wonten la. Terus wonten ilah, maka lafaz setelah ilah maknanya hanya satu-satunya niku tok, mboten wonten. Ya. La ma'buda illallahu, tidak ada yang disembah illallahu kecuali hanya Allah. La maksuda, tidak ada yang dituju illallahu kecuali hanya Allah. La haula, tidak ada daya, wala quwata, tidak ada kekuatan, illa billahi, kecuali dengan, kecuali sebab ya, kecuali dengan kekuatan Allah, pemberian Allah. Sami kados niku wau, ma mriki huruf nafi ya, huruf yang bermakna tiada. Wa ma khalaqtu, tidak aku ciptakan, kata Allah, al jinna, wa ma khalaqtul jinna, jin, wal insa, dan napa, manusia, illa, kecuali hanya, ngoten marane manani ngoten, illa liya'buduni, kecuali hanya untuk menyembah kepadaku. Maka proses, ngapunten, tujuan kita diciptakan ini. hanya semata-mata untuk menyembah kepada Allah. Nggih kantun mangke cara kita menyembah kepada Allah, ibadah kita niku ada yang sifatnya ibadah mahdhah, ibadah murni ya, yang caranya sudah ditentukan seperti sholat, seperti puasa, seperti zakat, haji, kurban, wonten ketentuannya ya. Ada yang ibadah ghairu mahdhah, ibadah yang tidak murni. Jadi caranya diserahkan kepada makhluk selama niku tidak membahayakan, selama itu tidak melanggar syariat. Namun ada bagian yang napa bahasanipun diberikan kepada Allah. Dalam hal ini niat, niate ibadah. Contoh jenengan dahar, sak kerso jenengan dahare modele ya napa? Pokok mboten membahayakan. Pokok mboten ngelanggar syariat, mungkin ngelanggar sunnah-sunnahnya Rasulullah. Contoh makan pakai tangan kanan, makan dengan duduk, makan tidak berlebihan, makan mboten mulu-mulu, nggih mulu-mulu. Nggih niki dikecapi sik dereng delek, dileboni malih, ngoten niku lho. Nggih. Niki bahasanipun bertentangan dengan syariat. Tapi yang mau dimakan bagaimana sak kerso. Tapi kita niatnya makan diniati ibadah, maka makan kita jadi ibadah. Tilem nggih ngoten. Sak kersa panjenengan, jam pinten mawon badhe sare monggo. Terus tileme napa? Nggih sok napa? Nggih lek wonten sunnahe, sunnahnya kita menghadap ke arah kiblat dengan posisi kepala di utara. Mantun niku ya napa carane awale. Begitu sampun tilem terus jenengan badhe mlumah, badhe mengkurep, badhe jengking, badhe napa mawon pun bebas. Tapi kalau niatnya awal ibadah, maka tidur kita juga jadi ibadah. Ini contoh ibadah ghairu mahdhah. Jadi segala apapun yang kita lakukan di dunia ini bisa kita niati ibadah. Nggih. Berarti lek diniati ibadah, maka mulai kita bangun tidur sampai tidur lagi itu nilainya ibadah. Saged ngoten niku wau. Nggih. Niku bahasanipun Gusti Allah kados mekaten. Maka kembali kepada akhlak ihsan ini, monggo kita sami-sami belajar apa yang sudah berlalu dari kehidupan kita, apakah itu ibadah yang sifatnya mahdhah, murni maupun yang ghairu mahdhah, monggo betul-betul kita lampahi dengan ihsan. Falidzalik, karena itu yanbaghi al-i'tina bil ihsan minal muslim, kata Habib Umar, maka hendaknya bagi setiap orang Islam itu memperhatikan bagaimana kita memperbaiki kualitas. Idza qama biwudu'in, seumpama dia mau wudu, au bi ibadatin atau ibadah secara umum, au bi ghairi dzalik, hatta asyarat sampai hatta asyarat ila martabatil ihsani, wa dzakartu wahidan min madhahiriha madhan lil Imam Syafi'i, sampai dia ini mencapai derajat ihsan dalam tahap yang paling ringan itu tadi, yaitu muraqabah, muraqabah, muqarabah, mantun niku musyahadah. Nggih, apa tingkat tertingginya. Ya minimal muraqabah dulu, merasa selalu diawasi niku insyaallah nggih kados panjenengan kerja tumut tiyang. Nggih. Ketika wonten bose ngoten ya napa kira-kira? Mboten namung dugi tok. Nggih, mboten mantun, mboten namung sekedar dugi, tapi kali bose dideloki. Apa? Ayub seumpami Ayub niki kerja ten bengkel, ditingali. Kali bose ditingali. Mboten namung sekedar mek disapa tok dugi, "Bos, oh iya, mlebu ya." Mboten ngoten tok. Tapi betul-betul ditunggui saat ditingali. Waktu muter benakaken baut didelok. Ya apa kon mutere ya apa? Mutere rene apa mutere rene kon. Ngono iku ngrapeti ngono iku. Oke. Perhatikan. Maka jelas kita akan semakin temenanan, semakin hati-hati ketika bekerja. Ini muraqabah. Ya. Nah niki bahasanipun guru kita Habib Umar dicontohkan ten mriki Imamuna Asy-Syafi'i. Imam madzhab kita Imam Syafi'i, beliau ketika meninggal ya, beliau niki masya Allah di tahun-tahun terakhirnya. Beliau diberi nopo, cobaan nopo nikmat nggih. Diberi nikmat, diberi cobaan amben. Amben iki cobaan nopo nikmat niki? Nggih tergantung. Tergantung nggih, tergantung nggih, saged didamel cobaan riyin nggih mboten napa pun cobaan, sing penting kita diparingi sabar. Kalau memang itu cobaan. Lek niku dianggap nikmat nggih kantun kita mugi-mugi paringi syukur kan ngoten. Wonten tiyang, Bu. Wonten tiyang niku bebojoan pinten-pinten tahun. Suatu hari sing jaler nyuwun, "Bu, aku gawekno gorengno gedang seumpami." "Nggih ya." Baktine sing estri goreng pisang. Begitupun mateng, salah tempiring diteraken, "Ya, wis mateng ki lho." Ya, lho, ana suarane sawung iki. Diparing ten kamar, ngorok sing jaler. Tilembonan. Ya opo sih, mau njaluk gedang, ya wis digorengno turu dakno. "Ya, wis mateng ya. Ki lumpung sik anget." Oh, saking keseli, tilem, dia apa-apa mboten saged. Ya. Akhirnya si istri tadi dengan nopo nggih, dengan penuh rasa cinta, dengan kebaktiannya kepada suami, mboten purun ngalih. Dados nyepeng piring kali ten jejere turun niku nyepeng mendel mawon. Nggih. Ngantos dalu. Nggih. Tengah malam sing jaler ngelilir. Ngelilir, ditingali pertama bojone kali nyekel piring gedang goreng. "Duh, ya Allah ya Robi. Jam piro iki, Dik?" "Pun 1:30." "Sampeyan ku kait ngono?" "Nggih." Kait nyuwun sego napa? Nyuwun gedang goreng ini sampai adem sampean. Terus, "Ya Allah, sepurane sing akeh nggih." "Nggih. Ya Allah, ya apa aku iki? Ya apa tak apakno cekne? Kula nyuwun setunggal mawon ya." "Nggih. Apa?" "Kula balekno nang omahe." Nggih, minta dicerai. "Lho, apa?" "Oh." Nggih. Mosok gara-gara gedang goreng tok iki terus nggih ngambul terus njaluk cerai. "Mboten ya, mboten." "Nggih. Lah terus napa?" "Kula mulai bebojoan kali jenengan pinten-pinten tahun. Saya ndak pernah melihatmu susah. Ndak pernah melihatmu sakit." Nggih. "Lha terus ya apa?" "Nggih pokoke wangsulaken kula." Nggih. "Lho, sik ta lah. Sik, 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 kurang genep iki, kurang jangkep iki," ngelilir. "Sik, sik dulu." Lah bareng mandap saking kasur kecekluk. Kesleo. Aduh, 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 aduh. Mudune niku kesleo langsung kelaran. Aduh, aduh, ya apa njaluk apa mau?" "Mboten sias pun ya." "Lha ya apa?" "Gini ku wau. Nggih. Kula sak umur urip bebojoan pirang-pirang tahun, mboten kula ningali jenengan enak ya. Ana pingin apa saged dituruti, pingin apa keturutan, pingin goreng bojo wis siap gorengno. Teko jenengan nggih tilem eco sembarang sebae eco jenengan niki. Makanya saya khawatir. Khawatir jenengan ini termasuk tiang sing dibenci kali Gusti Allah. Karena saya pernah mendengar pengawasan niku ya, jika seseorang cinta kepada hamba maka ibtalahu, maka Allah akan memberikan ujian, Allah akan memberikan musibah. Lah kan mboten ya, mboten kena musibah blas, enak serba enak kabeh. Nggih. Tapi berhubung niku jenengan mandap kecekluk, lah iki ana ujian, oh berarti sik senengi mbek Gusti Allah. Mboten sias, mboten sias, mboten sias cerai lek ngoten. Nggih. Makanya begini ku amben kirangan nganggep musibah napa nikmat, wallahu a'lam. Nggih. Imam Syafi'i ngoten pinten-pinten tahun, Pak. Amben. Terus lek ngaos kali beto mangkok. Cara sak mangke ngoten wonten napa bantal donat niku lho. Ten tengahe niku salapi mangkok. Terus mantun mucal nggih mangkok niku napa? Darah isinya. Netes ngoten. Nggih. Niki setiap sakit, sakit lintune amben. Kalau amben beliau biasa merasakan. Mungkin pernah sakit demam, batuk. Beliau nggak ada guru terakhir, beliau kan bernama Sayyidah Nafisah, ya. Nopo-nopo sanjang ten santri ini jalono tombo nang Bu Nyai Nafisah. Nggih. Setiap ten Bu Nyai Nafisah, Imam Syafi'i ini kau radi mboten sekeco awake, wis enak saiki wisan. Insyaallah wis enak, wis mulai ya wis. Nggih. Santri ini wangsul, Imam Syafi'i sehat benar. Pokok bunyi Nabi saja wis enak, Imam Syafi'i enak. Saking kuatnya napa? Saking mandine dungane gurune Imam Syafi'i niku wau. Ya, makanya napa Imam Syafi'i ketika pun ngraos mboten sekeco, pokok aku menilai mati ojo dikubur sadurunge dibeto ten daleme Bunyai Nafisa. Sak karepe engko. Keputusan apa kata beliau? Kate dikubur ndik ndi, kate diapakno sak karepe beliau. Pokok mari didusi, dikafani, gorono aku. Makanya wasiatnya itu dibeto ten Bunyai Nafisa. Lalu sampai suatu hari ketika santri ini badhe tanglet, Imam Syafi'i radi mboten sekeco, "Bunyai, nyuwun tombo," diutus nyuwun tombo. Jawabannya, "Wis, muga-muga amale diterima mbek Gusti Allah." Berbeda jawabannya. Mboten didungaken waras, cuma napa? Semoga amal ibadahnya diterima. Begitu wangsul Imam Syafi'i itu pun semerap. Lah niki ketika tangleti ya. Bunyai Nafisah samantune salat, kan kita ini diperintah oleh Rasulullah berhubungan ketika ada orang meninggal, kita disuruh untuk menceritakan kebaikan si mayit ya. "Udzkuru mahasina mautakum," kata Rasulullah, sampaikan, ceritakno apike apa kebaikan orang yang mati itu ya. Ditangleti Bunyai Nafisah, terus pun di Imam Syafi'i selama niki, "Rahimallahul Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i innahu kana yuhsinul wudu." Semoga Allah mengasihi Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i karena beliau yuhsinul wudu. Bagus wudunya. Ihsan dalam wudunya. Sing disinggung wuduke, Pak. Ya. Maka mriki Habib Umar mengajak kita untuk berpikir, fandzur, perhatikan, ila fiqhi tilkal mar'atil arifah, terhadap pemahaman, pengetahuan perempuan yang sangat dekat dengan Allah ini, al-arifah. Wa ma wasafat dzakal imam illa bi ihsanil wudu. Beliau tidak mensifati Imam Syafi'i kecuali dengan bagusnya wudu. Maka hal tersebut menjadi tanda akan derajat ihsan yang sudah diperoleh oleh Imam Syafi'i. Maka barang siapa yang bagus wudhunya, maka sholatnya juga akan bagus. Waman ahsanal wudhu washolah, dan barang siapa yang wudhu dan sholatnya bagus, maka ahsanad dina kullah. Maka urusan agamanya selain dua tadi akan menjadi bagus semuanya. Karena kunci amal ibadah yang pokok niku ten salat. Sementara wudhu itu adalah nopo bahasanipun? Nopo syarat ya, sebagai syarat sahnya sholat ya. Tidak boleh orang sholat tanpa wudhu. Oh, tayamum ya, tayamum nggih penggantine wudhu tetep ya, tetep bahasanipun ngoten. Iki damel contoh kados mekaten. Maka wa ahsanal amal kullahu fi hayatih, dan Imam Syafi'i baik sedaya dalam kehidupannya. Dari sifat yang telah diberikan oleh guru beliau niki bisa memberikan pengertian kepada kita bahwasannya bagaimana kita memulai yang baik dari ibadah kepada Allah ini dari tingkat yang paling dasar. Misalnya begitu kita wudhu. Walaupun ini mungkin namun sekedar contoh, tapi monggo kita latihan sami-sami ngelatih diri kita saking sing dasar niku wau. Nggih. Saking sing dasar, nggih salat secara umum. Salat secara umum nggih dimulai saking wudhunya tadi. Monggo kita sami-sami latihan. Kira-kira wudhu kita ini sudah sesuai atau belum? Sampun, lek sae sah. Kinten-kinten apakah wudhu kita ini sudah bisa kita tambahi nggih? Cara napa? Apa yo? Ayub niki lho sing nyuting niki lho. Nggih. Berusaha ya napa syutingane tambah sae diapakno yo. Mboten sadurunge diedit, mungkin dari fasilitas biyen, Gus, sering wonten tripod nggih kula nyekeli ngeten nggih kadang kemeng barang. Saniki wonten tripod Ahmad. Singen bingung ngulur-ngulur kabel, saniki kantun cet wireless cet nyambung. Semakin ngoten lho nggih. Niki kan normal bagi kita, kehidupan di dunia ini kan normal. Ingin menjadi lebih baik niku kan normal, nggih. Jenengan nggih lho jaman singen napa, Pak? Apapun itu pun kados urusan teng griya nggih, urusan teng griya singen pokok sarapan wis ana napa? Sarapan jenengan tasih alit napa? Lah nggih, sak anane pokok ana sing iso dipangan kan ngoten nah. Lek sakniki saged ta ngoten niku? Jelas sulit. Bisanya bisa, cuma sulit. Lah wis ana sembarang kalir kok terus lek padha-padha dipangan iku ya dipangan mboten. Mesti pingin ana anuwe, tambah ana sambele ta, tambah ana krupuke, tambah ana kita mesti kepingin kehidupan kita lebih. Ya. Apalagi fasilitas ada, apalagi ngapunten danae wonten, nggih. Jelas kita kepingin ngoten. Lah nopo oleh urusan ibadah kok pacet ngoten? Nggih. Kula wudu niki nggih belajar wudu model ngeten niki mulai kapan? Nggih mulai kula alit, Gus. Berarti nggih 50 tahun yang lalu. Terus wudune nggih ngeten tok pancet, nggih pancet. Ya Allah ya Robi. Lah wong urusan dunia pingin berkembang, tapi urusan akhirat pancet. Nggih. Dan pancet niku mawon terkadang kita puas dengan kepancetan niku wau. Nggih. Padahal sing pancet niku wau dereng, kecuali sing sampun sempurna lho nggih. Sing sampun sempurna artinya betul-betul tidak hanya sekedar wajibnya saja, tapi juga sunnah-sunnahnya dipakai, adab-adabnya dipakai, doa-doa yang berhubungan dengan itu dipakai semuanya. Dari kecil seperti itu sampai dewasa nggih sae. Tapi lek dereng nggih mulai nggih. Monggo kita tambahkan sedikit demi sedikit. Contoh-contoh gampang pun masalah sunnah-sunnah. Kita selama ini mungkin wudhu sudah sunnahnya yang kita pakai mungkin kan kalau membasuh tiga kali ini kan sunnah, Gus. Nggih mek niku tok. Masuk lintune mboten wonten. Nggih. Apakah mungkin ngapunten sebelum kita wudhu kita cuci tangan, nggih, membersihkan tangan disela-selai tasbih sebelum itu. Ngoten niku kalau kita wudhu ten bak mandi pakai nopo gayung, maka posisi bak mandi di sebelah kanan kita. Kalau kita wudhunya di keran, maka posisi keran di sebelah kiri kita. Ini sepele nih, Pak. Tapi jenengan ngelatih dan niteni, mboten namung sekedar ngelatih, tapi juga niteni. Mulai awal pun mantun niki wonten batal wudhu, oh anu batal aku nggih masalah napa mingkis kelambi barang niku, oh mingkis ya kiwa dhisik, kula balekno tengen dhisik. Sepele, sangat-sangat sepele nggih. Atau mungkin panjenengan wudu sing kados kula ngeten damel cincin, mangke ketika membasuh kedua tangan maka sunnah cincinnya diputer-puter ngeten sunnah nggih. Selain apa meratakan air juga muter cincin, khawatir ten wali cincin ini ada bukan kotoran, apa namanya, ada air yang tidak melewati situ, terus diputer ke sana tuyone ngeliwati. Ngoten-ngoten niku sunnah. Terus mantun wudu seumpami doa nggih koyo nopo diusap ten kitab Minahus Saniyah pun diusap kepalanya sambil dipegang tengkuknya dengan kedua tangan, terus nopo melihat ke atas sambil baca doa setelah wudhu niku. Mantun niku maos Alam Nasroh seumpami, ditambah-tambahi kados mekaten niku wau. Mangke ten salate, ten salat benakaken sebelum takbir benakaken napa sarunge, napa lengene, benakaken napa, merapikan wis meriban ini sunnah, masuknya di sunnah, agar kita tidak di tengah-tengah sholat baru nggih benakno lho gak bener ngeten. Mboten masalah, mboten membatalkan, cuma napa nggih nggih ngurangi kualitas, gampangane ngoten ya. Merapatkan shaf, meluruskan hubungannya dengan tungkak, merapatkan hubungannya dengan pundak nggih. Mantun niku nggih wis totoan kados mekaten, mungkin ditambah dengan sunnah-sunnah yang lain. Lah kalau itu semuanya sudah bisa kita lakukan nggih, monggo pun mangke latihan mawon nggih. Dados ilmu niku kedah praktek. Samrotul al amalu samrotul ilmi. Amal perbuatan itu adalah praktek, itu adalah buah dari ilmu, buah dari pengetahuan. Lek niku mangke sampun kelampah. Saking wudune, saking salate, maka secara tidak langsung nanti akan terbawa. Yang lain itu terbawa. Siyame, zakate, sembarange, Bu, sembarange. Ini Muharram mungkin nopo mawon, Bun, nopo mawon yang berhubungan dengan itu akan terbawa. Ya. Itu yang baik. Sedangkan orang-orang yang لا يبالي, orang tidak peduli بالإحسان في الوضوء. Wis pokoknya aku wudhu ngono, tidak peduli wudhunya bagaimana. لا يبالي بعد ذلك. Tidak peduli setelah itu bagaimana ihsan terhadap sholatnya, ihsan kepada zakatnya, puasanya, hajinya, sodakohnya, ولا غير ذلك. Dan selain itu semuanya, maka itu tadi tidak akan ada nilainya. Ya, makanya butuh kita niki ngaji supados ngerti mantun niku. Monggo kita sami-sami nggadahi tekad, nggak ada keinginan yang kuat untuk mempraktekkan apa yang kita pelajari. Wow, tentang pengaosan Jumat pagi sudah kita singgung nggih, bahwasannya tiang ngerti niku lebih baik daripada yang tidak ngerti. Tiang praktek niku nggih luwih sae timbangi sing tiang ngerti tok tapi mboten praktek. Nggih. Tiang sing praktek secara ikhlas itu paling baik dibanding tiang sing praktek tapi mboten ikhlas. Urut-urutane wonten, Pak. Nggih. Asal yang ndak ngerti dengan orang yang ngerti, ya jelas lebih baik orang yang ngerti. Nggih. Niki praktek, lho praktek ikhlas kula, tapi mboten ngerti ilmune, ya tetep kalah kalih tiang sing alim. Wonten hadis Kanjeng Nabi kepanggih setan, setan mboten mantun mlebet masjid. Lapotan badhe nggodha tiyang salat Kanjeng Nabi. Lah lapo kantang mlebu? Kula wedi kalih tiyang tilem iku, banyol kon iki. Wong salat kate digodha, tapi wong turu diwedeni. Nggih. Apa wedi? Saya khawatir terbakar dengan cahaya ilmu yang dimiliki orang yang tidur. Niku tiyang sing salat mboten semerap ilmune, mboten semerap syarat sae napa, rukune napa, mboten semerap. Ndak jelas niku salate wis tiru-tiru kayak cilik koyo ngono, pokoke mboten tok. Sementara yang tidur, dia orang yang alim tentang sholat, dia juga alim tentang tidurnya sendiri. Tileme nggih tasik ada wudu, ngadep kiblat, carane yok nopo. Niku semerap sedaya. Maka tidurnya pun dia membawa cahaya. Yang cahaya itu kalau saya lewat kobong kula. Niku wonten setan wedi kobong nggih gara-gara niku, Pak. Padahal setan niku asale saking geni. Cuma wedi kobong kalih cahaya ilmu. Niku gambaran, ya. Jadi orang yang berilmu itu masih lebih baik, sampai diistilahkan نوم العالم, tidurnya orang alim lebih baik daripada ibadahnya orang jahil. Saking hadis niku. Tapi apakah cukup sampai di situ toh? Oh, berarti mari aku mari ngaji tak turu tok ae. Mboten, mboten ngoten. Nggih. Bagaimanapun orang yang mengamalkan ilmunya jauh lebih baik daripada yang tidak mengamalkan. Wonten ilmune, wah apal semerap nopo ngeten, apal macam-macam, tapi wonten praktek. Jenengan semerap bab wudu tok tapi praktek. Sing niki semerap bab wudu sak salate, sak sembarange, tapi mboten praktek, nggih menang sing wudu tok. Dengan ilmunya dia mau praktek. Dan yang paling baik sang ini wau napa? Mengamalkan dengan ikhlas semata-mata karena Allah. Mboten namung sekedar muraqabah merasa diperhatikan Allah, tapi sudah merasa dekat dengan Allah, muqarabah. Semua ini kita lakukan semata-mata mencari ridhonya Allah, ibadah kepada Allah. Niku kados mekaten. Lajeng ten bahasan selanjutnya ten bab ihsan, ثمرة الإحسان. Lalu apa hasil dari kalau kita perhatian terhadap amal ibadah kita ini? Maka فالإحسان مطلوب من المؤمن وهو يرفعه درجات لدى ربه تبارك وتعالى. Maka bagaimanapun orang yang selalu berusaha memperbaiki ibadahnya, memperbaiki hubungannya kepada Allah dan Rasulnya, maka secara tidak langsung dia sedang mengangkat levelnya, sedang mengangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. ثم يكون له جزاء من الله أن يحسن الله إليه. Maka dia akan mendapat balasan yang lebih baik dari apa yang dia usahakan. Lek kita sekedarnya, nggih Gusti Allah nggih sekedarnya. Bahasanipun Gusti Allah, أنا. inda dhanni abdi bi. Aku tergantung persangkaan hambaku. Saya tergantung usaha dari hambaku. Ya wis biasa-biasa, mari sholat wis wiritan wis biasa. Wis maca wiritan nggih wis biasa kan ngono. Nggih, Mas, wis biasa koyo ngono, cuma mboten napa bahasanipun, mboten temenanan. Niku lho. Ngapunten, lek bahasane Quran niku wau tadabbur. Tadabbur niku angen-angen makna, mutafahimun berusaha memahami. Mantun niku muhsinun memperbaiki. Mungkin beritane sami sing diwaos ya. Tapi ada satu orang yang nggih sekedar ngucapaken, liyane maca kabeh aku gak maca, seumpami subhanallah subhanallah subhanallah, sing setunggale kali subhanallah subhanallah, memahami artinya maha suci Allah, maha suci Allah. Subhanallah kan maha suci Allah nggih. Subhanallah subhanallah subhanallah, kali bayangaken napa makhluk ciptaan Gusti Allah. Waktu mengucapkan subhanallah niku lho ngan bayangaken subhanallah, mari kali merem bayangaken napa keindahan alam, ngan nate camping ten pundi, rekreasi ten pundi, atau ada bayangan sesuatu yang indah di rumah panjenengan, jenengan gada napa seumpami wonten sing gada ingon-ingonan ocehan, lek injing senengane napa ngudang ocehan niku, oh iya di nggonku enak suarane ono anu apa seumpami. Oh, kalian bayangaken ngoten terus subhanallah subhanallah subhanallah. Ya. Kalau teng griya gak ada ulam, kalian bayangno iwake waktu, ya Allah, iwak iku gak turu, gak ono kesele kaya obah. Subhanallah, bayangaken. Nggih. Saged merem bayangaken. Kula mboten saged, Gus, merem tambah ketok liyan napa? Ketok sembarang kali sing gak genah, nggih pun melek. Ditingali napa? Ningali awake dhewe piyambak. Bahasa Al-Qur'an wa fi anfusikum. Tanda-tanda kekuasaan Allah itu ada di diri kalian sendiri. Jenengan kali wiritan, kali nyekel ningali drijine jenengan ya. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Iso ya, drijiku iso ngene ya. Nggih. Ki opo iki? Gusti Allah gawe ana otote wonten napa nggih. Atau jenengan mboten nganu teng drijine kabeh. Jenengan sing obah jempole, ya Allah, iya. Jempol iki gedene mek sakmene lho padahal. Tapi wong sak donya iso siji kabeh. Ya. Sidik jari niki lho. Sak donya iku siji kabeh. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Beda, Pak. Kali sing sekedar wiritan mboten bayangaken niku wau. Mboten wonten rasa ten ati subhanallah, subhanallah, ngelame tola tole mboten jelas apa ngoten niki. Ketika kita mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih niku wau. Saged kali merem bayangaken jenengan, alhamdulillah aku sik duwe omah, alhamdulillah sik duwe keluarga, alhamdulillah aku kuat. Terus saged, Gus, kali melek. Jadi niki mau balik contoh teng driji jenengan niki. Alhamdulillah, alhamdulillah sik iso iki tanganku obah, alhamdulillah. Akeh tiyang sing stroke pun mboten saged ngeten tok. Nggih, ngeten mboten saged, lesane mboten saged ngucap alhamdulillah, mripate mungkin wonten tiyang sing mboten saged ningali drijine dhewe. Lho niki kan nikmat sedaya niki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mari lek kali ngraosaken ngoten ke bawah kita, Pak. Binjing-binjing lek terus wiritan mboten kesusu-susu. Nggih. Susu. Kadang wis kesusu-susu. Mriki tasbihne wis muterane wis apa ya? Iya wis sampai pentule niku imame sik alhamdulillah, alhamdulillah. Mriki kadang gak kantun. Alhamdulillah, banterno pisan jane Mas. Wis mari nggonku, wis mari, sampeyan sing gurut mawon. Kok gak trimo ngoten. Soale mboten krasa. Nggih, mboten krasa. Walaupun nggih itu baik sebenarnya, baik, baik. Kita mboten meremehkan, tidak merendahkan orang yang sampun wiritan. Nggih niku langkung tetep bagaimanapun lebih baik daripada tiang sing mboten wiritan. Wonten, wonten. Wonten, mboten satola-tole ten jejere pun. Kadang-kadang kita ini kan wonten ngoten nggih, Pak nggih. Nggih ten masjid, nggih mboten salat, wiritan mriki meneng, sik kober meneng. Nggih kadang tasbih melok diputer, tapi lesane meneng. Nggih ngoten, kadang-kadang ngoten ngoten. Iya, aku kadang-kadang ngono nggih berarti niku nemen niku. Ya, nemen. Kita diberi kesempatan wiritan, kumpul kali tiang-tiang sing wiritan, terus pas ngelakoni wiritan, tampil wingi kok bermeneng. Nggih. Ada lho, usume wong wiritan gak wiritan dhewe nggih arah. Nggih. Tapi mas masih ada yang lebih parah dari itu. Tapi sekali lagi, kalau urusan agama, urusan taat, ibadah, kita disuruh melihat kepada yang lebih baik, yang lebih atas. Nggih. Terus ketika terus kita wiritan, mboten parah terus, sik mending aku gelem nang langgar wiritan nyekel tasbih, muter tasbih. Lah timbange arek-arek iku lho mboten parah. Lek urusan agama mboten, kudu ningali dhuwure. Tak delok jare, oh, ayo lek wiritan merem rek, ayo rek. Bayangno ayo iki umpame. Aku kok. Maka kita berharap napa niku terpancing. Aku melok merem aku. Mboten saged merem, aku tak ambek ndeloki tanganku mau ngrasakno. Allahu Akbar, Allahu Akbar ngoten ngraosaken. Ya. Niki maka level kita akan naik dan balasan Allah kepada kita akan jauh lebih baik. Yang sering kita singgung niku. Nggih. Hadisipun Kanjeng Nabi من هم apa, barang siapa angen-angen nggak ada pikiran nglampahi kesaenan terus mboten dilampahi, ganjarannya setunggal. Angen-angen sae dilampahi, maka pahalanya 10. إلى bahasa hadisnya ngoten, pahalanya 10 إلى. إلى niku urutan, Pak, sampai meningkat, ada peningkatan ya. Orang angen-angen ngelakoni apik sakniki, ayo iya mari ki aku sholat, mari sholat Isya pas wiritan aku tak gawe ngono, aku tak merem aku nggih, ambek angen-angen niku latihan subhanallah, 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 kalem-kalem ae wis babah masuk imame wis entek, alhamdulillah ya, ayo berubah tenan, alhamdulillah nggih. Pas aku masuk gak sampai 33, tapi dengan hati dan pikiran saya jalan niku sing ngajeng niku lho nggih. Titik dengan ihsan itu lebih baik daripada banyak tanpa ihsan. Muter sampai 30 genep, pas 33 aku, tapi nglambyar kabeh. Sing ayub subhanallah sepisan, subhanallah pindho, subhanallah ping telu pun imame alhamdulillah, sik menang ayub 3 banding 33, tapi tiga dengan ihsan ini tadi, maka balasannya pun Kanjeng Nabi 10 إلى sampai 700, munggahe langsung melonjaki bawanter nggih, mboten 10 sampai 100, mboten. Saking Kanjeng Nabi mantun 10 إلى سبعمائة sampai 700 إلى أضعاف كثيرة sampai kelipatan-kelipatan kang kathah. Maksudnya nggih nggih 700 pinten sak karepe Gusti Allah, tergantung bagaimana usaha kita. Allah pun menjelaskan tentang Quran surat Ar-Rahman, هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Bukankah balasan bagi perbuatan baik itu juga perbuatan baik? Ya. Tapi nyuwun sewu, kebaikan yang kita lakukan, kita berikan, kita persembahkan kepada Allah jelas tidak sama dengan kebaikan yang Allah berikan kepada kita. Muamalah kalih Gusti Allah niku mesti badine, Pak. Mesti badine. Mboten sami. Kita nyuwun kalih Gusti Allah maringi niku pun benten. Kita eling ten Gusti Allah, kalih Gusti Allah eling ten kita benten. Padha-padha elingi benten. Nggih. Sampai Sayyidina Umar, seumpamane aku eruh, seandainya saya tahu satu tasbih saya, satu tasbih masih ucapanku, aku ngucapno sepisan nek subhanallah, aku ngerti lek iku diterima mbek Gusti Allah, iku luwih tak senengi timbangin dunya sak isine. Siji ae. Kebahagiaan yang akan saya dapatkan lebih bahagia daripada saya mendapatkan dunia seisinya. Sayyidina Umar. Nah, ini kita latihan. Latihan. Ini ku pun. Walaupun sekali lagi, walaupun masjid lho niki lho anu 33, Gus. Nggih pun, mboten masalah. Mboten wonten sing ngelokaken jenengan. Nggih. Lek terus jenengan muteri dereng sampai pentule niku, mau sampai pentule piro itu piro, sik entuk 15 lah wis alhamdulillah. Mboten masalah. Kalau jenengan nglampahi dengan cara seperti itu, dengan ihsan. Mboten kali glambyar lho nggih, glambyar meneng wis mari wis ikut kancane. Oh wis meneng ae ngoten. Nggih. Niku kebaikan yang akan kita dapatkan. Pun menawi mekaten yang bisa kita sampaikan pada kajian kita malam hari ini. Tasih wonten bahasan ihsan, insyaallah kita lanjutkan pertemuan akan datang. Mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi saged diamalaken. Menawi wonten pertanyaan, monggo. Nggih, dalem. Tiap hari ada lalu masalah niku sunahipun ping 3. Nggih. Saya kita mbasuh sirah. Niku mboten ngantos teng wingking namung apa hubungan dengan rambut ini tiga ini terus pun dibangun wingking. Jadi kita mesti Nggih. Nomor kali nang kita dados makmum. Napa maos doa iftitah mboten lajeng ingkang wirid menawi kita dados makmum imam sampun mantun kita dereng mantun apa amin niku nderekaken imam mangke. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nomor setunggal. Nggih. Napa niku? Wudu saene mbasuh namung pucuke tok napa nggih sing niki sing wajib niki. Lek jenengan ngantos wingking niku berarti nambahi sunahe. Sunahe ngoten. Ketika membasuh kepala, ngapunten mengusap nggih, mengusap sebagian kepala mazhab Syafi'i. Setelah tangan kita basahi, terus jempol di salapten mriki. Napa niki pilingan nah. Nggih. Terus niki diusapaken ten wingking sampai sak meter paling mboten terus dibalekno. Sret. Ngoten carane basuh ngoten, ngusap ngoten. Ya sret. Ngoten. Niku lek sing tumut sunahe ngoten. Jadi wajibnya kena, sunahnya kena. Ngoten. Nomor kali kalau napa niku? Doa iftitah, apakah sunnah kita membaca doa iftitah? Sunnah, tetap sunnah. Sekalipun kita jadi makmum sunnah. Ya, sunnah. Tapi kecuali kalau kita makmum masbuk. Satu-satunya yang ndak sunnah doa iftitah niku makmum masbuk. Jenengan mlebet ten salat, imame pun kantun sekedhik bacaannya. Nggih. Mae pun walam yakul lahu, lho wis ayat terakhir bener. Dengan langsung Allahu Akbar langsung Fatihah. Mboten iftitah, ndak ada sunnah lagi. Tapi kan boleh iftitah, boleh. Cuman resiko jenengan. Lah jenengan Allahu Akbar iftitah, nanti ketika imam rukuk jenengan mboten bareng rukuk. Napa? Itu kan masbuk gugur Fatihah. Nggih, cuma masalahnya jenengan napa? Sunnah riyin, mendhet sunnah riyin. Gampangane kalau kita merasa makmum masbuk, mungkin kita rinci lagi masalah masbuk. Intinya masbuk niku mboten cukup untuk membaca Fatihah niku disebut masbuk. Tapi kalau cukup disebut muwafiq. Muwafiq ndak gugur Fatihah, masbuk gugur Fatihah. Saged dititeni ngoten. Waladhdallin amin, jenengan baru mlebet Allahu Akbar. Wah aku masbuk aku, gak usah Fatihah. Mboten. Ningali imame maos napa? Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala. Wah dawa niki tabarok, berarti muwafiq aku. Ngoten. Tapi imame Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Ngan masbuk napa mboten? Ningali kebiasaan. Iki pokok lek imame sing ngimami wong iki mesti 3 ayat seumpami lho nggih. Mesti tak titeni Mbak Yasin wal Qur'anil Hakim innaka minal mursalin. Allahu Akbar seumpami. Wah aku titen Mas Yasin iki masbuk aku iki statusku. Ngoten. Maka begitu dengan takbir langsung Fatihah. Sudah ndak sunnah iftitah lagi. Tapi kalau kita iftitah boleh. Tapi nanti kalau imamnya rukuk, kita harus diam sejenak. Mboten maos Fatihah, meneng tok. Sak pinten suwene? Kira-kira tadi baca doa iftitah berapa lama? Sak menit, nggih meneng sak menit. Setengah menit, nggih setengah menit. Kira-kira mawon mboten pas bandrol mboten. Baru kita boleh rukuk. Lah nek mboten ngoten, kula langsung rukuk yo napa batal salat jenengan. Karena begitu takbir kita ngambil yang sunnah, iftitah. Mestinya begitu takbir langsung Fatihah. Allahu Akbar, nembe bis imame rukuk. Allahu Akbar. Jenengan mboten dilengkapi bismillahirrahmanirrahim mboten. Jenengan tumut rukuk bareng niku gugur punan. Ngaten. Lalu untuk wiritan kita belum selesai 33, imam sudah ganti, bagaimana baiknya? Kita ikut imam. Ikut imam. Jadi hubungannya makmum sama imam itu tidak dari awal saja, tapi sampai akhir. Kalau nggak ada wiritan khusus, Gus. Kalau kali guru kula lek mari salat maca iki mangke. Sak mantune nggih, sak mantune amin amin donga dengan tumut salaman monggo, mboten monggo nerusaken wiritan. Ya, jangan suka mufarik anil jamaah. Mufarik niku berbeda dari jamaah. Lek sami-sami beda, nggih sampun ten mriki berarti jenengan. Ngoten. Apakah sendiri? Tapi salat sendiri nggih. Niku sing ngapunten. Niku sing mboten kelompok yang tidak disukai sama Kanjeng Nabi niku. Mufarik anil jamaah, berbeda keluar dari jamaah. Lah kula kali guru kula, niki kali Rasulullah sing sanjang ngoten niku. Kok sampean tabrakno mbek gurune lho. Waduh ta. Guru kula wali, niki nabi, Pak, niki. Tebe. Masih yo gurune, pokok mari salam ojo maca apa-apa kecuali wiritan teko aku seumpami. Monggo lek jenengan salat piyambak, tapi lek jenengan salat sareng-sareng gitu mood. Apakah terus kita melanggar perintah guru kita? Mboten. Nggih. Masalah wirid menika nggih. Sedaya. Masalah sedaya. Kata Rasulullah, Allah tidak suka kepada hamba yang mufarik, yang berpisah dari jamaah. Ten bab sedaya niku. Ten bab sedaya. Napa mufaroqah niku mboten benten bahasan mufaroqah niku. Benten, walaupun kata-katanya sama, cuma beda bahasan, itu diperbolehkan. Kalau mufaroqah dari sholat boleh. Nggih. Mboten, niki mufarik ten mriki maksudnya nggih ngoten, sukanya tampil beda tapi sing mboten sesuai. Nggih. Nggih, memisahkan diri dari jamaah. Usume napa semane? Usume Muharram santunan anak yatim, usume Muharram meluaskan napa? Meluaskan rezeki, meluaskan nafkah untuk keluarga. Niki mboten. Apa mancing aku kok gak ono dina liya sing mancing iku lho. Meneh lah ya iso sing mancing Muharram iki wis pokoke mancing-mancing sekali mancing. Contoh mawon. Niki orang yang mufarik dari umum, kelompok umum. Terus termasuk wiritan niku wau sing diwaos napa kita tumut mawon. Ya, tumut mawon waos hamdalah hamdalah walaupun belum selesai ganti ten napa? Allahu Akbar, pindah mawon ten takbir, mboten masalah. Ngoten. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. An Allah yarzuquna ilman nafi'a wal amal al khalis wal maqbul wa husna ta'lim wa dilala ala al huda wa yasurru bidzalika qalba nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ila arwahi walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.